L'espetiodi, dis na granlanti coranti, pristeri fu comunicasi dins Suriname. Ono ing taun rong ewu rolikur, Kementerian Justisi en Polisi bakal ngerancang kanggo ngowahi algemene geldboetewet. Wiwit tanggal 1 Mei taun rong ewu rolikur, owa-owaan iki perlu bisa nglilani otoritas-otoritas kanggo menehi temdo marang sapa wae sing nindakake perdagangan barang selingkuh lan sing adol barang selundupan. Kacopo demdon, uga rerigen hukuman bakal ono iki saran songko partner sosial supaya bisa menehi ganti rugi marang pamrentah yen ora nduweni penghasilan. Ono ing dino Selasa tanggal 21 Desember sing kepungkur, wis ono pertemuan antarane Algemene Confederation van Marokkaanse Ondernemingen lan Vereniging Surinaams Bedrijfsleven VSB. Kementerian Buitenlandse Zaken, Internationaal Business en Internationaal Samenwerking, minongko wakil-wakil perantara lan fasilitator. Menteri Albert Ramdin anggone matur bab negara loro iki sing duweni potensial gedhe uga negara Suriname bisa kanggo lawang mlebu kanggo wilayah. Kementerian Openbare Werken ngumumake empikuro kanggo benerake dening iklim urip ana ing macem-macem daerah langkah-langkah perencanaan sing dibutuhake kanggo pangopenan pinggir dalan, got-got, kebon sing ora dirumat, lan pembangunan ditumbuhi uga karesikan lingkungan. Wiwit tanggal 1 Januari taun 2022 bakal didawuhi kanggo pangrumatan sing kasebut. L'espetiodi, dis na granlanti coranti, pristeri fu komunikasi dins Suriname.